Yo gak apa-apa ngomong cerita nggak masalah. Kan gak ngerti siapa dirimu toh. Iya. Piye piye piye. Intine golek majikan ya. Dirimu Wis fix iki. Dirimu sing mantep. Mantap, wis tanda tangan lho bengi. Mosok piye ceritane kok majikan gelem? Yakin, yakin. Mbok yo, Pak R mbok yo apik bijaksana. Engko nek misale majikane lampu baru sing next pengin telepon Pak E, Pak E yo siap nggak rekod baik ngono. Enggak, mending ngene, njaluk surat ae, surat surat keterangan. Jenenge release letter. Dirimu kerjane piye piye piye, alasannya nggak finish nyapo kayak gitu kan. Kuwi dadi biar surat itu nanti yang kita masukkan ke imigrasi, kan dirimu wis ngerti dhewe toh gosip-gosipnya. Kalau proses itu kan yang terminate break, yang nggak finish itu kan kadang susah bisanya turun kan. Jadi biar supaya tidak ada masalah waktu proses visa, pengajuan visa baru dengan majikan yang baru, mending surat itu nanti yang akan disodorkan ke imigrasi, catatan baik kayak gitu. Oh, jaluk surat ya, Pak, aku minta surat release letter kayak gitu. Jadi oke, majikan istilahnya ngasih hati untuk nanti kalau ada majikan baru silakan telepon ke saya, nggak apa-apa. Itu kan untuk majikan baru, tapi kan imigrasi juga butuh rekod kayak gitu loh. Jadi dalam bentuk tulisan surat kayak gitu, release letter, surat surat keterangan selama sampai mambengi ngene aku tanda tangan kae kan ono tulisane kaya sing mbok dhisik ngono kae, dengan keterangan ning pojok ngisore ditulisi bahwa bapakku loro arep mulih ning Indonesia. Lah iku sampean njaluk kopine no. Takon motoke Pak e apa kopine? Minta fotokopi yang jelas. Kalau foto kan enek mencleng-menclenge to. Kalau fotokopi kan jelas kayak gitu loh. Sampean setiap tanda tangan sampean harus minta kopinya. Kayak gitu. Ya wis aku tak ngomong Pak e minta kopine, fotokopine, engko fotokopine tak kei sampean ngono. Harus dan wajib itu. Nah, terus saiki pertanyaanku, sampean kapan mulai ya? Nganu Pak e yo iki jare arep di-booking sih nek enggak tanggal 24, 27 mungkin delok nganune sik. Berarti bulan iki apa bulan depan? Juni. Jun. Jun, oke. Dirimu iki mulai rabi apa mulai lapo? Intine arep istirahat sik, arep nganu ngopeni nganu pakku sik, nganu pakku. Intine sebulan bu karo tengah bulan intine karo nunggu visa metu ning omah. Intine kuwi lho ya. Dirimu ki soalnya gampang men blending ah. Aja meneng, aja disebut, aja ngoceh kuwi sampean. Loh, aku ki antisipasi loh. Aku ki sayang karo dirimu iku lho Jan. Pokoknya aku ki nek gak atiku jembar ngadepi dirimu ki. Hah? Bojoan 10 tahun lebih pura aku wis selingkuh ki aku goleki bojone meneng iki. Iya, iya, gak masalah sampean arepe selingkuh, sampean arepe rabi meneh, iku gak masalah. Cuma di saat sampean proses nunggu visa, makanya kan aku pesen, hati-hati ojo blending meneh lek arepe pengen balik nang Hong Kong. Kan dirimu ngerti dhewe. Pacaran, rungokke temenan. Piye? Piye? Ora ada pacaran. Tembelek. Pacaran, pacaran. Tembelek, tembelek. Tot goreng ah. Ya wis dikarantina wis, dikarantina ning kon sampean. Omahku Kediri ya? Heeh. Tak lebokne BLK Kediri omahku karo bapakku ah. Heeh. Ya ora apa-apa, gak nolak aku. Bahagia aku. Hah? Bahagia aku. Joguyu tak tantang. Lah iya, ya wis iki intine aku tak njaluk surat kuwi kopine kuwi nggon Pak kuwi. Heeh. Terus aku kan ngomong, Pak, aku nek misale waya-waya aku njaluk surat notis ning agent ngono. Heeh, apa-apa. Heeh, heeh, oke. Terus iku kedepannya sampean pengen njogo apa? Njogo kuwi lho, Bos Sandro. Njogo dirimu, darling. Gawe peyek ah. Njaluke njogo dirimu ah? Hah? Oh, aku ora usah dijogo, aku dijogo malah ngasilno duit ah. Oh. Ngasilno duit akeh aku dijogo malah. Bojoku lek dijogo tambah lemu awake jare. Ora dijogo ben. Terus dirimu iki lek arepe golek majikan otomatis kan kudu daftar, nggak biodata, kapan libur? Ya nek misale sampean sak cepete misale nganu aku iso wayah-wayah medun, aku tak omong mbok, aku tak nang agent juga surat notis ngono. Kemis ya. Kemis dino apa? Kemis kok dino apa? Kemis iki ya kemis, dinone kemis. Tanggal piro bos ya lah. Tanggal 1 Juni. 1 Juni. Yo iya. Aku 1 Juni, aku nggo nganu ki. Kenapa? Saurunge 1 Juni jane. Saurunge 1 Juni hari ini. Hari ini tinggal hari ini sama besok. Hari ini tanggal 30, besok tanggal 31. Dirimu kudu mandi kembang ah. 1 Juni tinggal sok ben ah. Ya wis kok kae ana kembang melati kayane bosmu tak prodolane. Kembang melati apa kembang kantil? Wis lali. Ya misale hari iki, misale aku etok tak ngomong tak mbok tak aku ana tak cukup nek tak teko ning agent kon teko ning agent ngono kuwi iso ora? Jangan hari ini, nyong ben repot hari ini. Kalau tanggal 1 Juni nyapo? Sok ben lapo? Kemis. Hari ini kan Selasa, besok kan Rebo, sok ben kan Kemis. Kemis dirimu nggak bisa, gak iso. Kemis, nah kayak kan iki ro jare sik ora sik omahe ning bae, lah bae ku kan rene. Lah terusane kan maksudnya ya wis engko tak ngomong mboke piye mboke kono. Halo, heeh. Kalau bisa Kemis yo, Kemis aku longgar, lek gak ngono Minggu ya. Oh, Kemis nek gak Minggu. Heeh. Terus ana majikan ora? Majikan sih ada, sesuai pesananmu aja. Darimu pengennya njogo apa? Nah, aku cocoknya ini njogo apa terus? Njogo apa? Njogo bojoku ah? Kok apa? Oh, gelem ada lek, gak usah digaji gelem ah? Ih. Hah? Gaji. Yo wis nganu ni lah ana njogo anak apa njogo bobo tapi yo ini njogo bobo yo sak nganu sing pokoknya kan iso interview sik sih, bisa, pasti bisa. Tidak akan ada. Tapi kan intine ini nek misale aku mulai kan otomatis toko tiket iki, kos iki. Lah nek rene neh toko sing majikan baru kan. Yoi, betul sekali. Pokoknya saiki prosesnya semakin mudah. Yang penting sebelum dirimu terbang pulang ke Indonesia, dirimu harus sudah dapat majikan dan tanda tangan wis medical fit. Iku syarat utama. Komplit. Komplit kalau mau. Ya memenuhi syarat lah. Ya, kalau kalau mau proses minggu tak rono. Siap. Ya. Siap, tak tunggu ya. Bawa semua dokumen. Siap, bawa dokumen ya, paspor, KTP, kontrak kerja, e-visa. Ngerti nggak eleng nggak e-visane wingi keri? Loh, dirimu pas tak terne wingi kan gak nggawa e-visa atau sing dikentul-kentul mek gor paspor sama kontrak KTP tok to. Visanya kan sekarang nggak ditempel. Kan kudu digowo lembaran kertas iku lho. Sebenarnya sing visa karo majikane iki sih ada. Ya, iku kudu ditemplekne karo paspor, jangan dipisah ya. Ben gak bolak-balik. Oke? Ya wis aku tak oh ada lagi wis standby kok standby. Karo sampeyan tingkat kudu-kudu. Terus terus karo surat teko majikan. Ora potongan sih, Bos. Kenapa? Nek wis golek ning kene kan ora potongan sih. Gak usah potongan, yang penting dirimu neraktir aku mangan sing enak sampai aku mblokek, oke? Alah, ora potongan. Ayo besok mes tak jak mangan ning dia yo. Gak potongan piye darling jare bojoku, piye? Kok iso gak potongan? Iya, gak apa-apa ben gak usah potongan enak iki. Ben tambah lemu awake. Hah? Lah iya nek kan nek prosesnya ning kene potong nek sing Indo sing potongan ki bos aja. Bayar 10%, bayarnya 10%. Halo. Good morning, selamat pagi. Bayar 10%. 10%. Halo. Hai. Halo. Ya kan nek misalnya nek kan ora potongan sih. Enggak, cuma nanti bayar 10% dari gaji. Potongan aku sing motong. Masya Allah. 10 gaji pirang persen? 10% dari gaji. Maksudnya 10% itu pirang bulan? Satu sekali tok, gajian pertama. Gajian pertama. Gajimu nanti kan 4730, jadi cuma bayar 470 473. 473. Tak kai. Berarti kok wis gajian sing majikan anyar tak kai 500. Ngapa ya susuk, susuk Ya gak apa-apa susuke gawe aku. Oh. Gak cukup ya. Uang dengar, uang dengar, uang dengar. Ya wis pokoknya intinya wis jelas, wis ibaratnya kok nek golek majikan mening, ana apa-apa piye wis enggak potongan gaji cuman bayar sampai 500 iku ibaratnya uang jalan ngono tok wis lah. Bukan uang jalan, aturan labor 10% dari gaji. Iya iya iya, wis paham aku kok tak kai ku nek balik rene tak kai. Enggak, nanti waktu bayarnya ke kantor, enggak nyang aku, enggak nyang kantongku. Oh, ya wis ora apa-apa. Oke. Daripada proses aku induk potongan gaji 6 bulan ayo. Ya betul. Terus ada surat catatan surat catatan SK, surat karena apa darling? Surat kepolisian catatan kriminal. Oh, dirimu dua kriminal, oke? Neng di. Ya menyakiti mantan-mantanmu. Halah, kuwi ora-ora. Sebenarnya nek wis gelem spokene aman-aman. Aman. Oke, ya wes, oke. Aman wes pokoknya di bawah sandro kuwi aman. Terus duwe foto gak? Foto. Fotomu jek enek gak? Ning nggon sampean ono ora? Wes. Wis tak bakar kabeh fotomu. Ya Allah ya kejahate. Masa lalu kok. Ya wes, aku tak info meneh ya. Oke. Siap. Surat dari majikan. Minta surat dari majikan ya. Release letter, oke? Surat keterangan baik. Catatan baik, oke? Oke. Oke, ya wes, see you, bye bye. Oke teman-teman, nah ini ya, mau pulang ke Indonesia, notice memeti wis pokoknya judulnya memeti, mau pulang ke Indonesia memeti kayak gitu. Wis nggak apa-apa. Mudah-mudahan mbaknya masih mau berjuang kerja di Hong Kong sebelum pulang ke Indonesia. Saya sarankan untuk cari majikan baru. Supaya apa? Supaya tidak keteteran nanti proses mulai dari nol masuk ke PT, potong gaji bla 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 bla. Ya, inilah proses kayak gitu ya. Oke, suwun sangat untuk teman-teman yang sudah mendengarkan. Semoga sehat selalu dan see you in the next video. Bye bye. Bye bye darling.